aja minder dadi lemu budhek wis tekan Surabaya. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Dadi kula terkenale budhek mergo jenengan to. Ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Kowe iki. Oh, nanti apa ya? Apaan sih? Kayak mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah Iya, iya. nek wong wedok ya kemayu ngono. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti oke sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak, tapi pun teko dereng. Empun teng transit ta ngono. Ajeng napa ajeng ngamplengi. Soalnya Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking Jiwet. gemes ki jiwet nyetot. cetot. Ngono. Wis saking gemese. Masa ngono. Ya, Pamundutan. Pamundutan